Ini ono apa? Apa yuk? Iki lho arek. Kene lho, kene lho. Ono apa? Apa lari kowe mau kok gawe? Ala iki lho rewel ae. Lah mangkane tak dari sowe kok ora udah lu kan nanti badanku. Ono apa sih? Iku mau aku cenderung ketemu arek cilik di masjid iku lho. Heeh. Ya cenderung well jan aduh wis tinggal iku ora kakak. Niku mbok wis cek nang main. Yo ngene iku mbok niku yo Ganggu. Yo anak ngati mah iku lho bahaya. Saja tadi enjanjah ono wong sujud iki bahaya. Jan ngene-ngene nek dure sirah iki jan di wis Aku jan ora wis iki. Ini ya. Oh iki apa? Ngoyong ae mulai terawih ngoyong ae. Ayo mulai. Yo Mas yo. Bos, Wis yo aku mulai. Ya.